sapa aku? Adikku le. Adik kok ora domongin arep mantu. Anggep aku ora nyumbangno piye? Sapa iki? Kula Lengkung, Om. Wah. Wadah bagus tenan. Engko ge udah anake Petro. Us. Wak jojo cengelmu lho kok. Anakku, bojoku kuwi putra ratu. Oh iya, Dik. Iki anake gareng iki. Nolowati, Pak Le. Waduh, ndang semono. Nggih. Tak pek kok. Muni piye kok gajur raine kok piye kuwi? Ponakane arep dipek dhewe ora. Ayo kok anakku elek dhewe ya mbuh ora ngerti aku. Wis cilaka iki. Calon manten Nolowati kalih Lengkung. Weh lah dalah. Ya syukur-syukur iki kanggo kebutuhan ubo rampe sak cukupe. Panjenengan kula niku mboten kok makmun ngoten to, Den kula. Kula mah carane kaya ngoten iki. Mah kula nek carane ngoten iki mah. Matur sembah nuwun nggih, Ndoro. Biar padhang trawangan raos sing mana kula Nolowati, kowe mesti tiba ning pangkonku Cayu. Sumurupa. Inggih Rama. Sing bakal nglamarake dudu wong baen-baen. Sinten Rama? Wakmu ing Mandura, ya kuwi wakmu Baladewa ing bakal nglamarake Nolowati. Bakal winengku garwa malanku inggih anak Lesmana Mandra Kumara. Wa Baladewa ing nglamaraken. Iya, Lesmana Mandra Kumara. Weladalah. Nggih, matur nuwun nggih, Wa. Ya. Panjenengan sampun purun nglamaraken Nolowati. Nolo garing mesti wedi karo aku. Yen aku sing teka mesti diparingke anake marang aku dicaoske karo aku tak dhawuhke karo kowe. Alhamdulillah. Ngremenaken sanget menawi panjenengan paring dawuh ingkang kados mekaten lega raos sing manah kula. Rama. Nggih. Benjang menawi kelampan dhawuh nanggap tontonan nggih Rama. Yo, aja kuwatir. Kowe njaluk apa wae tak turuti. Ketoprak. Yo, aja kuwatir. Jalitan. Jadilan. Yo, aja kuwatir. Awan bengi. Yo. Sing wedok kabeh. Yo. Tak goleke mesti eneng. Nggih, dibayar sing akeh. Len jatil kon nganggo klambi renang. Mboten nonton nggih. Dibayar. Oh nggih. Ora gelem aku amuk kabeh. Nggih. Pun dileksanani kemawon. Bapak Durna pados wong dodol sing akeh kon dodol kabeh. Oh nggih. Iya nggih putuku ya, mengko aku sing golek. Nek ora payu kaidit. Oh iya. Anak ratu rabi ming cek remes. Rugi. Yo Lesmana aja kaya bocah cilik. Pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit. Arep nendi? Neruske golek kodho. Aja kundur ning Kasatriyan Saroja Pinangun. Sendika ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gumbira raos sing manah kula. Yo. Eyang Pate kula nyuwun pamit. Nggih ngatos-atos. Sampun kaleksanan menapa penjangkanipun kedah bombong manahipun. Mekaten. Nggih. Siwa Mandura kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Dandan cara manten. Samenika bidal. Yo. Rampung pasewakan iki budal. Neng omahe Nolo Garing. Aduh, seneng kula tanpa upami. Kula tak adus riyin. Yo. Mangke terus nyandang cara pinanganten nganggo klupuk. Apa? Klupuk. Kupluk mengke kula mboten sang nganggo klambi mengke Nolowati kula punji kaya nek anak ratu Dorabi nika. Ya, monggo punjinen. Nggih, asik seneng tenan kula. Bapak Durna, apa panjenengan kula dapuk seksi konsumsi. Wis sakarepmu wis. Sak omong-omonganmu. Pokoke aku mung kari manut. Nggih. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng Saroja Binangun gantos busana acara pinanganten sing ati-ati, Lesmana sing ati-ati. Sapa meneh sing tak pamiti iki? Om Kartomarma. Inggih ngatos-atos. Kula nyuwun pamit, nyuwun pangestu ajeng rabi. Nggih, ngatos-atos. Inggih. Sampun nggih Rama. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
mundurmu marang Saroja Binangun muga-muga lebda ing karya lan kelakon Panjangga Lesmana. Nuwun inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit Eyang Siwa Eyang Om Kanjeng Rama dipun sekecaken anggenipun bawa rasa ginem ganda raos kula madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih Rama no maling. Pun anak kula pun Lesmana menawi saking mandugi kula leres ngendinganipun Kakang Penemban Durna menawi boten dipun turuti sakmangke malah saya ndadra lelampanipun Kang Putra. Yayi gane batu sampun paring dawuh dinten sakmangke kula ing pinasran supados nglamarat majanipun Ologaring. Dinten sakmangke kula nyuwun pamit nglaksanaken kewajiban ingkang sampun kula tampi. Ora Baladewa kula semanggaken borong kasembadan lan botenipun anggenipun anak kula dhaup kalian pun Nolawati kula semanggaken jangan dika Prabu. Nggih, kula nyuwun pangestu. Oh Durna. Wonten dawuh, Ger. Kula aturi sampun ngantos negaken dhateng ing wayah. Menawi wonten nakalipun kajenge para Sata Kurawa, menawi menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng jangan dika Bapa ing Sukalima. Oh, Kanjeng Blegucuk Swalki. Nggih. Mboten angestaken dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Kula nyuwun pamit, Ger. Nggih ngatos-atos. Sampun kados lari alit Kartomarma wonten timbalan budhana kang padha sebo tatanan para prajurit tata-tata ngarak pinanganten menyang bali wismaning Nolagaring. Nundi ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Babar pisan bubar kang padha sebo jeneng ingsun Dya Kundur Ngedaton kawula nun para madal pasilan nyuwun tambahi pangestu kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Purna gatining pananggilan Sanoto Asa Kundur Ngedaton jelok saking dampar kenara kinampit gambaran gading kadheraken sangganing Palemban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngampil upatraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosi Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata.
Setyaki wonten timbalan ing adhawuh Prabu. Nalika semana negara Ndrawati karawan Kakang Anoman ing Kendali Sada. Lho iki. Monggo Kakang Anoman nalika semana munjuk atur kelawan panjenengan ingsun yen to dina samengko. Kabar ingkang wis sumebar warata jare yen to Panakawan Ngamarta ya kuwi Sinala Gareng bakal duwe gawe mantu. Mula pun Kakang tumuli njawil kelawan sira Yayi ndak kanthi metu adoh saka negara Ndrawati kewarung paduka. Sabab ngendikaning Kakang Mayangkara ing Kundalini ing Kendali Sada. Sakjroning entuk pekabaran Kakang Anoman ngimpi ingkang kurang prayoga. Mula Setyaki gandeng pun Kakang kuwi rumangsa tau-tate nampa pangudanging Nala Gareng. Tau-tate digudang dening abdi ingkang aran Nala Gareng. Mula yen to nganti mengko Nala Gareng tenan-tenan nggone bakal duwe gawe mantu. Yen nganti pun Kakang ora labet kelawan Nala Gareng iki mengko mundhak dadi rasaning piyayi akeh. Lajeng kepareng paduka. Derek nolaku jantranipun Kakang prapta ning bali wis maning Nala Gareng sawawika ora bu kula dherekaken Kakang Anoman wonten timbalan sinun.
Aja kondur marang Kendali Sada nanging tutuntet indahing Nata Ndrawati. Monggo diweji kula dherekaken. Iya, Kakang Mayangkara. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggana magawiya gelar irawang-wang rantak-rantak lakuning para Satakara liwat dalan ing Anjuk ning negara Ndrawati wikatine apa? Setyaki ana barat. Aku minglar kewa, kowe nyegat ngiwa, minglar nengen, kowe nyegat nengen. Karepmu piye? Mung bakal takon Setyane Kurawa menyang endi? Iki bakal ana laku ingkang gedhe. Nderekake anakku Lesmana Mandra Kumara. Nggone bakal menyang Balewismaning Sinulagaring ing wigati bakal njaluk anake Nulagaring. Sabab Lesmana wis gandrung-gandrung kapirangu kelawan atmajaning Nulagaring kang aran Nulawati. Yen ngono kena tak pamake bakal ngrusak marang Pagerayu. Lho, ngrusak Pagerayu piye? Kabar sing tak tampa yen to Nulagaring bakal duwe gawe mantu. Tegese wong duwe gawe mantu kuwi mesti ana calon temantening lanang. Lah kok dadi iki Lesmana diarak marang Balewismaning Nulagaring kang mangkono bakal ngrusak bebrayaning atmajaning Nulagaring. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Calon manten lanang ya Lesmana kuwi. Aku ora percaya merga lakon sing wis kelakon pendak-pendak putra Ngastina nggayu wong wadon mesti ora bakal kasembatan. Siji ora kelakon, loro sing wadon mesti ora tresna karo putra Ngastina. Mula ora usah nduk teruske nggonmu prapteng Balewismaning Nulagaring. Ayo semingkir. Ayo bali. Lho. Nundung marang para Satakara. Apa babamu? Gelem bali apa ora? Ora gelem bali tak babati gamarmu tak gulungi genderamu Kartomarma. Kagiat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana wah urap-urapan suaramu menyangan diwayang kri Kurawa ketemu karo wong-wonge Pendha mesti sulaya ora sandadakku ki an Gunung Bayu bali ora aku mbacut kena sirahmu tinggalan kene wah nantang perkara karo Kartomarma wani ora sing tawedeni apamu ora minggat karo aku tebak dadawone marganing patimu sing ngolina prapteng lalis Kartomarma.
Aja tuh. Ojo ganggu gawe Kurawa. Barisan Kurawa ketemu sapa? Maune baris apik-apik kok njur bubrar ora karo-karuan. Kula pinanggih kalian Setyaki. Kula minglar ngiwa, Setyaki nutup ngiwa. Kula minglar nengen, Setyaki nutup nengen. Sajahe Setyaki cubriya kalian laku ning Kurawa. Kula mandheg omong-omongan.
Sencaki ndakwa nek Kurawa arep mbubrah Pagrayu. Sabab Nala Garing bakal duwe gawe mantu kok mantene lanang lagi tekan kene. Mesti arep ngerusak bebrayane anake Nala Garing. Geger man. Seling surup. Nggih, seling surup. Terus gelut man. Mungsuhmu Setyaki. Terus kalah. Pengestripun ngaten. Mundur kana. Inggih. Aku ora iso omong bola-bali to. Iki lakune ngombyong manten, ora doting petakilan. Ning Kurawa iki angel didandani anggris muni gleleng. Wis. Sapa-sapa ketemu jak gelut, sapa-sapa ketemu jak gelut. Nyuwun pangapunten, sing lepat sanes kula. Iya, ning mergolemu gleleng kuwi lho. Wong ra urung kalah kok kandhan-kandhanane ngeyel. Surtayu nggih man. Kok bleduk tok awake. Banting iwonengen kalih Anoman. Lho. Sing entekke sapa kok Raoman? Anoman kok Raoman. Anoman nderek lampahi utawi ngetutaken Setyaki. Kula mungsu Anoman mboten ing oman papan. Ah kok mengko kowe. Anoman ki arep munyuk ning digdaya gak Sur. Nemeng kowe sepira kekuatanmu. Sapa Kurawa sing arep njajal Sencaki karo Anoman? Ngopo kok cengengesan, Man? Metune gleleng ki ora urung ya ming modar. Kurawa iki ora ana sing mangga mulya. Apa kecewa? Sak gedagan iki malam ini Dulma Gati nek pun maju belak melantasi samudayane. Maju. Iso menang karo Sencaki karo Anoman tak tonton kaya ngombo kekuatanmu. Mentas meguru nendi kowe le? Seminggaman ngaco. Ngaso. Ngaco men aja nganti kena penyakit kula tak belang mang tonton menang sapa? Ya, kaya ngapa tak tontone. Anoman, dasar kepala nyoto. Raden Durmagati, dasar kepala nyoto. Kowe sing ngoblak-ablik kula wonyok. Inggih. Kowe aja gleleng, aja gembila cilahmu kowe. Kowe aja ngalake Kaltomalmo, aja ngalake Cultayu, ning sapa sing maju ning pabaladan bengi iki? Raden Durmagati, aku Cenopati ning Kulawa. Kowe njaluk modal cala piye? Modal sek apa sentik-sentik? Apa modal kanthi lolo sing tok lacake nganti sundul tekan bun-bun? Sing dadi nyatane ngino kalau aku rasaku ki cangkem wong gelut ki apa pelune kok ki ngomong nek ora melantasi percuma. Oh, model. Kowe kapokmu kapan iki mentas megulu anyar iki. Ya yo, kemaju legane nganti. Wah. Kok nganggo kaya ngono balang? Iki ulah ngece lho iki jan aku muni oke tenan lho. Engko dikilo ngece. Modal.
Dan angel tenan. Kaya ora ngerti kelemane munyuk-munyuk kalau kilik wedi. Ayo. Kowe kalau aku padha-padha mbiyen sak lombongan. Kowe munyuke aku kilike. Dadi ledek munyuk. Ning cah iki dadi musuh kowe apa aku sing tekaning Pati Cenggana. Ayo. Wah, aja dolanan sak penek dhewe. Ayo aku apa kok sing tekaning Pati? Lakon tinjung akhirat nyawamu e. Kowe iki pangeran Pati kok maju perang nggawa kirik barang iki ngapa ta? Cangkem kula ya, Man. Hah? Cangkem kula sing muni. Lho, kok kaya persis. Malah apik kowe lho dur mbangani pirike. Jengkul sampean mlocot. Nglekoso le gelut madunekke kilik ora. Kalah. Kawon. Musuhe Anoman. Anoman munyuk kowe menungso kalah karo munyuk nek aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin go melem ilang. Kok cantik mawon. Nek nganti mlebu koran Durmagati Kadang-nata kalah karo Anoman satu kewan wujud munyuk. Ora masalah. Ora masalah. Mlebu koran mbok men kondang. Kondang kok kalah. Weh, nek rak mlebu koran. Mare sampean tahu pun mlebu koran? Ora tahu paling nggo bungkus kacang. Wong elek kok mlebu koran. Sapa sing arep maju? Nah iki. Cit, Nun. Maju apa? Nun. Maju apa piye? Mungsuhe to, Man. Mungsuhe Anoman. Patenono nek pancen kowe wani. Karo Sencaki. Mungsuhe Sencaki. Kula semika kula aja, Man. Lho, kok cepet banget? Kula niku nek temandang ceket-ceket. Oh. Sencaki mati. Lho, kapan, Man? Lho. Aku takon karo kowe Sencaki mati. Lho, kapan kok orang nglayati? Lho kowe mau ki rono ngopo? Kuwo, lah semen dawuhe Sencaki patenono. Aduh, salah tampa, Man. Citraksi mrono ana kuwaci entekno. Sencaki ya nyuk. Kok kuwaci anggemu Sencaki patenono. Wah, salah tampa, Man. Minta maaf. Kuwaci sak angkringan kula entek kabeh. Sing bayar sapa? Ambuh kok. Kok kula ditagih sing dodol ya ora semawur wong kula entuk dawuh saka sampean. Dadi jebule kon mateni Sencaki to? Heeh. Mbok mutar nek wani. Susah. Kurawa pirang-pirang kok blas ora ana sing modhok. Ora ana sing iso ngalahke Sencaki karo Anoman. Golek dalan nyangkal pucung aja methuke prajurit Ndorowati.
sinayeng mangglo mintonaken dewe gamanira kang kumitir kang mitiran ning astoane ngasto Setyaki wonten timbalan geger bleduk mangambak-ambak lambaipun para Sata Kurawa mesti dadi bentak sirah. Ih, kasinggihan mekaten. Kok ora leren-leren nggonmu sengit karo para Sata Kurawa? Wiwit rumiyin ngantos sak menika kula menika mboten demen kaliyan para Sata Kurawa. Nadyan panjangkanipun menika sae ning nek ketemu Kurawa niku nek ora ngobrak-abrik barisaning Kurawa, rasane kurang genep. Kurang marem atine Setyaki. Ngono Dimas. Nggih. Ya yen pancen kaya mengkono terusno lakumu kelawan Kakang Anoman. Aku tak ngambantir Gantara Prapteng bali wis maning nala garing Suwawi. Kowe Prabu kula dherekaken. Ayo Dimas Haryo Setyaki. Mumpung iki ana wektu sing mirunggan iso sak pejagong. Mergo aku nek esuk iki mesti wis tindak kantor pos. Nggih. Monggo aku nek rawuh ki sore. Dadi nek ketemu karo kowe iki arang-arang, monggo kowe lemu nyinden ya larise ora jamak. Nggih. Ha iki mumpung ana wektu prei ngene iki iso sak pejagong iki janjane aku arep takon karo kowe, aku ki arep kepengin ndudah gegembolaning atimu. Ning tak jaluk kowe sing jujur, Aja nganti kowe ngapusi karo wong lanang, merga wong wedok sing gelem ngapusi karo wong lanang kuwi hukume bakal disiksa dening neraka. Nggih. Ki Lurah kula namung nderek pandangon paduka. Anake dhewe Sinalawati ki wis gedhe. Wis carane kembang kuwi wis mekar. Mula ora aneh nek akeh tawon sing padha kepengin ngisep sarining kembang utawa ngisep sarining puspita. Mbuh tawon saka ngendi? Aku ora ngerti ning embane kaya ngono kuwi sing jeneng duwe anak wedok ki nek wis remagang dewasa kuwi pancen yo angel tenan ling ngrangkani karo bocah wedok ki angel tenan. Mula kudu ngati-ati ngulatake karo cah wedok. Sama-sama anak-anak dhewe iki pamit belajar kelompok, ya diulatke tenan. Nek perlu ning omahe kopo, kancane sapa wae dinguk. Kala mangsa wong tuwa iki nginguk sinau tenan apa ora, merga tanggane dhewe kae akeh sing ngaku belajar ke kelompok, mulai-mulai meteng ku ya pirang-pirang. Nggih. Mula kudu digatekke. Nggih Ki Lurah, napa sing panjenengan dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat bener. Nah, pirang-pirang dina iki aku kok kaya piye ya rasane iki atiku ki janggel. Kersanipun menapa? Kuwi lho apa bingung, aneh. Delok karo kahanane anakmu wedok. Kersanipun pripun? Bocah kok anggere kowe ora ana ning omah kok ora gelem metu saka omah utawa sekolah kamar. Metune nek wis kowe neng omah. Monggo anggere pendak-pendak tak jak jagongan ki mesti aling-aling karo awakmu. Lilingguh ora wani cedhak karo bapak.
gek tak sawang-sawang kuwi raine kok pucet. Ora dipupuri wae kaya wis putih banget kae raine si Nalawati. Luwe-luwe ya yem tak andani. Pirang-pirang dina iki aku krungu kluru ing jago mongko durung wanci bar jam 12 bengi. Mongko ujaring para sepuh ila-ila padha ngandhakake nek ana kluruk jago sadurunge bar jam 12 ki jarene eneng wong meteng. Ya muga-muga aja merga upama nganti kateman karo anakmu Sinalawati kaya ngapa wong tuwa nggone wirang wong tuwa ning gula wentas sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil entek-entekane mung diletoki tletong karo anakmu wedok merga pokal gawene sing ora bener. Nggih Ki Lurah, nggih. Lah saiki tak takoni. Bocah kuwi masuk angin apa bocah kuwi lagi lara? Apa bocah kuwi kena ngapa? Kuwi kowe matura karo Kakang Mas Pangeran Nalagareng. Nggih. Wis. Tak wenehi kalodhangan mumpung iki ana wektu sing minunggan iso dienggo ngaso ning omah, kowe matura karo aku. Menawi kula matur kaliyan Ki Lurah Nalagareng. Kula niku ajre. Lho ngapa kok dadak mewek barang iki ngapa? Kok dadak nangis barang ki ngapa? Menika Ki Lurah ingkang kula antu-antu pandangonipun Ki Lurah Nalagareng ngrembak perkawis babagan putra panjenengan. Inggih menika pun Nalawati. Ora ngedeg-degi pikire wong lanang lho. Ora nganggo nangis-nangis ngono kuwi barang. Malah kemrungsung pikir aku. Ana apa kok dadak nangis barang ki apa? Anu Ki Lurah. Nak wonten paring dawuh biyo. Mbok kowe matur dhewe to, Nak. Mbokmu ora aku agang matur karo bapakmu merga bapakmu ki wacake kaya Prabu Baladewa. Galake ra jamak-jamak, senengane getaki simbok. Engko nek jantunge simbok kumat. Sapa sing arep ngrukti karo simbok, Nak? Ora jane iki ngapa ta kowe iki? Nangis-nangis barang iki ngapa? Kok aleman? Nangis. Teruske. Ora suwe-suwe mangan selop. Lha kuwi urung matur wis kon mangan selop. Kowe omong dhewe ya Nalawati aku wis ora iso matur karo bapakmu nek wis kaya ngono kuwi Nalawati. Nalawati. Wonten dawuh Bapa. Maju kene. Nggih. Matur. Mbokmu ora kuat matur. Matur ana apa? Apa kowe ndek utang akeh apa kowe kepiye? Apa kowe diladaki kancamu? Apa kowe diece karo kancamu? Kok nganti simbokmu nangis kaya ngono kuwi? Matura karo bapakmu. Ane maju. Nalawati. Wonten dawuh. Maju. Maju to seret. Wah, senengane ganggu karo pikirane wong tuwa iki aku ora seneng ya. Maju kae wis. Ayo toh dijumbuhke karo nek njaluk dit dienggo rebonding barang ana kae. Nek njaluk dit ngoso-oso nek kono matur karo wong tuwa kok ora gek cekat-cekat. Ayo kae. Maju. Maju apa tak joke? Kae wis maju. Nalawati maju bapakmu raine wis abang kaya ngono kae engko ndak malah ayan cecekmu kuwi. Ujung rai abang kok ayan senengane. Maju kene nok Cah Baguk Cahayu. Ing manutya yutama ngambar arum sang kusuma. Gembrang-gembrang yen ngandika wis gawe wis kowe matur karo bapak kowe lara nek lara ayo tak presake none Mas Mantri soalé mantri desa kene iki nek mriksa tlatene ra jamak-jamak masuk angin le mriksa tekan ndi-ndi ana ngetak presake aja kuwatir
Ning nek kowe ora lara, sebabe apa kok kowe kaya wong lara? Pasuryanmu kok dadi kaya ngono kuwi jane eneng apa to Nalawati, Nduk, Cahayu? Aja ngrusak atine wong tuwa ya, Nger. Kowe anak-anakku siji-sijine kuwi iso njunjung dhuwur mendem karo atine wong tuwa ya. Kula tak matur kalih Bapak. Heeh, ngapa matur apa? Njaluk mie apa? Apa njaluk apa? Anu, apa jenenge iki? Farimo. Wong ora iso ngarani kok Farimo. Ya njaluk jeneng bapak ki ora njaluk anak ki kepradah kok. Tak dolke sawah, aja kuwatir. Ora usah isin dicek kancamu nunggang galengan, rasa kuwatir. Yang penting bapakmu sembodo nuruti karo kowe. Inggih. Rama Bapak. Kula tak matur. Matur. Tahu kok ya ayu tenan kok ya. Mula ngarepan omah kuwi rejek. Tunggu liwat nom-noman anggere liwat klinting klincang klinting. Kowe ngarep weruh kowe mepeni kowe do bingung. Inggih, ngatasipun anakipun ki Lurah Gareng kok nuwun sewu saged kados mekaten. Wis sombong. Umo kowe, Aja kaya ngono. Matur. Kula tak matur kalih Bapak ning Bapak ampun duka. Ora. Ngapa nesu aku? Nek pancen tembungmu iki tembung apik-apik, bapak ki ngenggoni ana tetembungan bapak pola anak kepradah. Wale, iya Ding. Anak pola bapak kepradah. Nek kowe duwe penjaluk, njaluk apa? Njaluk sekolah meneh? S2. Aja pilek. Bapak ki S1 wis sentrap-sentrup semene rong rampung-rampung kok. Nggih. Kula tak matur kalih Bapak ning Bapak ampun duka. Ora, bocah iki lho. Kowe gecek-gecek. Nyuwun pangapunten. Pak. Apa? Kok kaya sinetron to malahan? Pak. Mbok gecek-geceket. Kula tak matur. Kula niki ngandhek. Apa? Ayo nang dalan, nek ngendeg bis ki nang dalan. Nang omah kok ngendeg bis ki piye ora? Ya ora ana sing mandeg bise kok iya. Nyuwun pangapunten, Bapak, nyuwun pangapunten. Kula niku ngandhek. Andhek piye maksude sing cetha? Kula niki bobot. Ayo ditimbang. Bobote pira? Piye kula bingung ngarep matur, Mas. Anak sampeyan niku meteng. Ara wis tak tukoke bolam to. Tak mingkari masang to. Oh alah, wong kok pekoke kaya ngono. Pokok dengkulmu mlocot kuwi ora. Lah kene mireng, anak sampeyan niku meteng bobot. Meteng bobot hamil. Maksude mula kowe iki tak ajar lho Yem. Kowe iki wis tuwa kok meteng neh iki piye? Sanes kula pun monopos. Pun mboten iso. Sing meteng niku anak sampeyan. Maksude kula niku ora gelem matur niku merga sampeyan mesti kaya ngenten niku nyajar, Mas ajar. Mas ampun ngenten sajar, Mas. Aduh, nah, bapakmu ambegane kaya ngene iki apike dipateni sisan. Mas, wungu Mas Gareng, ampun kaya ngaten. Yem, kowe sing goblok. Kowe ora iso ngomong karo anakmu. Iki aku isen nek nganti
krungu wong tangga teparo anake Gareng meteng di luar nikah. Salawati. Kowe cilik tak gedhe bareng. Kowe gedhe kok malah dintopu wong. Piye kanane kaya ngene iki piye? Monggo kaya ngono kuwi ora iso diilangi, ora iso saya cilik ning saya gedhe. Mengko nek nganti saya gedhe. Terus do dirasani anake Gareng sing wedok kae meteng. Wetoke tlecam. Ning medeni pokal gawene. Sapa? Kula tak matur ning Bapak ampun kaget. Ya, wis matur. Sapa? Kancamu sekolah? Mboten. Lah sapa? Kowe dijenusik apa piye? Mboten. Wong pira? Bapak lho. Nggih namung tiyang setunggal. Sapa? Wong siji sapa? Nek kula matur Bapak mboten duka. Ora malah bocah iki arep tak gorene tak kon tanggung jawab. Ngono lho, penak ngono lho. Ingkang tumindak menika anakipun Pak Lek Petro Adi Lengkung Kesuma. Yem buyer, yem aku buyer. Petro. Maput meneh. Wong nek darah rendah ya kaya ngene iki, titik-titik pet-petan. Mas, pungu. Nek nangekke iki ora nggon meteng. Mas, wungu. Nanti lemu tumindak. Mulane sonane dijak sesire anake Petruk malam Jumat Kliwon ki aja menyang. Terus anake Petruk tanggung jawab ora? Sepriki mboten mriki. Ha iya, kena wis entuk-entukan kok. Sing ora tekan kene ya. Mesti meng glecam-glecem nang omah. Petro. Kancong bolong anakmu tumindak kaya ngene ora iso ngajar anakmu. Lereh getih. Walik. Getih lereh. Getih lereh antarane sedulur tak lakoni tenan. Petro, aku ora iso mulang karo bocah Nandra. Aku iki iso-iso kiraine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip, Tru. Anakku wedok dicecamah karo anakmu lanang, Petro. Ora iso ngandani anakmu, pecel-pecel dadekke 40 ora njimpe. Jebul ketoke sedulur ning kowe mentolong ora karo raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip kowe nyong. Sik Kang, sik. Kakang neng ngopo?
Kang Gareng ngopo kok teko-teko nangis apa diganggu wong ning dalan, diladaki wong ning dalan, ladaki gundulmu amoh kuwi ora. Ora rembugan karo kowe. Ora kowe kok nesu iki apa? Iki nek tak omongke piye ya, Tra. Kene mapano tak bendho ndasmu kene. Lurung arep dibendho sira iki aku salah apa aku luput apa? Luputmu tak kendhet tak ipet. Luputmu tak gendong. Aku ngopo? Kowe mesti sing ngajak-ajaki. Kowe biyen ndek bojo ya meteng sik. Ayo ngaku wae. Ora sik iki hubungane apa? Ora ana hubungan dinas perhubungan. Sik kae. Anakku, Tru. Anakku. Anakmu ngopo? Nolowati kae apa? Anakku, Tru. Anakmu ngopo? Anakku wetenge blendruk. Wetenge blendruk kena apa? Busung apa? Busung cengelmu. Aku kuat makani kok busung. Lah ngopo? Mateng. Lho, Kang. Anakmu meteng, anakku meteng. Kang, kowe iki wong tuwa ora waton Kang Slokop nek omong sapenake dhewe. Isinmu ya isine Petruk. Nek nganti anakmu tumindak kaya ngono ki Petruk ya melu isin, Kang. Kowe wong tuwa sing ora iso mulang karo anak. Arep Nolowati kae ponakanku kaya anakmu ning kae iki dulurku, kowe iki kakangku. Nek nganti kakangku wirang aku ya wirang. Keplak sirahmu dal kowe. Sik ta iki kok malah kowe sing nesu ta? Piye ta iki? Lho kok aku kok nesu kok diseneni piye? Mergane, Truk, mergane. Mergane ngopo? Mergane sing ngetengi kuwi ya. Sapa sing ngetengi? Wak golekane. Sapa wani ngetengi anake kakangku? Aja takon tutuk ajar nganti tele-tele. Tenan? Heeh. Ajar tenan? Heeh. Yakin lho iki? Iya. Kae menungsane begok-gok ning mburimu kuwi. Sapa? Anakmu. Lengkong kesuma. Mbok yo dikandani to, Tru, apa ora ana wong wedok liya kok nyikat mbakyune dhewe. Dikandani anakku sing ngetengi anakmu. Weh lah dalah ku arepe. Kong wonten dawuh. Rene. Wonten menapa Rama? Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe ngetengi mbakyumu. Mboten Rama, kula mboten nate dolanan listrik. Wah bocah iki pancen bakat sesuk nek bapak wis nek bapak wis lengser li dadi ponokawan, kowe dadi ponokawan ya lucu lho kowe. Rama menika kok ngaten. Tegese ngetengi kowe iki gawe meteng mbakyumu. Le gawe pripun? Ngono wong seneng-senengane sok ndelok HP kok. Le gawe pripun? Ayo di ngono. Mboten Rama, mboten piye? Kula mboten tumindak menapa-menapa. Kumbi, selak. Ayo wis entuk penake kok. Wah, lengkong menungso ora tatanan. Bagusmu bagus, Kong. Ning wah. Tekonmu sak ngisoring dlamakan. Isen aku Tru, anakmu tumindak kaya ngono. Kowe tak takoni pisan kas jujur. Kula mboten tumindak. Estu kabedhau dodo kula kapendheta manaku kula mboten tumindak Kanjeng Rama. Minggat. Rama, minggat. Aku ora sudi ndek anak kaya kowe iki. Wis ben. Di anak lanang nek jelomprongke wong tuwa ning juranging kasangsaran. Ben, minggat ya ben. Waduh. Lah anakku sing tanggung jawab sapa? Kowe iki piye ta, Tru? Aku sengit kok karo anak. Aku iki atur kon minggat ki kepiye? Aduh cilaka iki. Wis ben lunga ya wis ben. Ning tenan to anakmu, meteng tenan. Meteng yakin wong blendhok kok. Engko mbok dipresake sik ngono menawa lara apa piye? Weh ora meteng kok.
Aku wis tiwas nundung anakku, nek nganti anakmu ora meteng kinggo kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Pacul-paculan karo kowe wani aku. Oke. Apa dikira aku ki ngapusi? Ayo, nek ora percaya tiliki. Ning omahku nek anakku meteng kowe piye? Tanggung jawabmu. Dileki sik. Yo. Kuwi apa ora demit kuwi? Ditundung karo bapakne minggat kok nyelingker pager. Lah kok wis iki kedah jejer iki piye ta iki, Tra? Kong, wonten dawuh. Kowe iki maksudmu piye? Kowe tumindak elek kaya ngono kok malah kowe takon minggat kok malah mlayu ning omahe Pak Demu. Kowe njajari Mbak Yumu ki karepmu piye? Karepmu piye aku tak takon. Karepmu piye? Apa ora isin? Hah? Iki nek ngene iki jenenge pek lur. Apa kuwi? Ngepek sedulur. Ora kok ngepek tangga ning pek lur, ngepek sedulur. Monggo nek sedulur karo sedulur ki rapi ki ora apik, Kong, ora apik. Ah, nala gareng Petruk aja kaya ngono. Sik kita aja senengen karo Atmaja kita. Kita aja ngunek-unekke karo Sinalawati aja karo Lengkung. Bocah loro iki ora luput. Lho kok mboten luput Bu Kulun? Lho kok mboten luput Bu Kulun? Ngene ya. Nalawati iki pancen dadi jodoh dauping Lengkung ya mung Iwang Kulun jagat Giri Pratingga bingung nggone bakal njodhokake awit kita kuwi sedulur. Tumuli utusan karo panjenengan ulun didhawuhi supaya nyipta Atmajane Nala Gareng Sil Nalawati kaya dene wong meteng supaya ngaku yen to ingkang ngetengi Lengkung ning jane iki rak ulun ingkang dadi sutradara. Sutradara maksud ya ulun ingkang gawe lelakon iki panjenengan ulun sutradara. Dewa ya aneh-aneh ya rek kaya iki dewa aneh kaya iki. Mula kita aja dukani karo Atmaja kita aja ndok sengeni. Iki pancen wis dadi jodoh daupe. Engko ulun ingkang bakal njabut apa ingkang dadi ulun cipta marang Sinalawati. Nalawati ya tetep perawan kaya adat sabene. Aduh, tiwas nggawa bendho barang. Waduh, bendho kemana endi ya, Tru? Ya mbah aku ora ngerti kaya waduk makelangan bendho barang. Wis ngono ya. Bocah loro iki jodhokna ya Nala Gareng karo Petruk. Aja mbok pisahake ya iki mergo wis dadi jodoh daupe. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh pukulan Pak, mboten mangan mboten nggih. Ayo karang wis dadi jodoh daupe kaya terus. Ah iya. Ya muga-muga saking nama wadah warahmatuh. Ah sing diaro ya subar ayo ora kae. Ngene iki dienggo nyingkat wektu gamelan muni karo omong-omongan. Ha iya. Ha iya. Ora masalah. Wah, ya wis anu. Napa yem wonten dawuh golek utangan ngono golek utangan. Nggo ndhawuhke anak awake dhewe iki mergo iki gedhen, aku ki sedulure akeh, kancaku akeh nek nganti meringkus cilik-cilikan ya isin. Nggih, ngestaken dawuh. Apa wae pitike sapa-sapa doyak bleh. Nggih. Wis rasa dadak pikiran ku perkara hitung-hitungane mburi. Oh, nggih ngestaken dawuh. Mentok pitik bebek bleh kabeh pokoke. Engko pokoke kari niteni tek sapa. Nek ra iso nyaur sing di omah dijak mangan iwake. Dadi dosane ming sithik. Nekat reng kowe iki arepe nek kaya wis ben ora ngono kuwi. Weh lah, Truk. Kae ndara-ndara Pandhawa ta kae. Heeh, ngono wae. Mantu ra omong-omong, arep mantu ra omong-omong. Kowe anak apa-apa. Anggepe aku ra nyumbang ngono kok. Anggepe wong tuwa ora ngekeki apa-apa napa piye? Nyun ngapura Pak, lagi terencana barusan saja.
nyuwun ngapura. Setan, mula gara-gara dinteni. Aku ro Bagong ra kompak blas. Gara-gara nyenyet. Ora omong-omong kowe. Aku sapa aku? Adiku le. Adik kok ora domongin arep mantu. Anggap aku ora nyumbangno piye? Nek utang. Lho. Ora nyumbang kok utang. Sengit aku. Kowe sapa iki? Kula Lengkung, Om. Wah. Lengkung ae? Nggih. Wah, bagus tenan. Engko ge udu anake Petro. Us. Lak jojo cengelmu lho kok. Anakku, bojo kuwi putra ratu. Oh iya, Dik. Lah iki anake gareng iki? Nolawati, Pak Le. Waduh, ndang semono. Nggih. Tak pek kok. Mule piye kok gajul raine kok piye kowe? Ponakane arep dipek dhewe ora. Ayo e. Kok anakku elek dhewe ya mbuh ora ngerti aku. Wis cilaka iki. Nolo gareng wonten dawuh. Kowe arep duwe gawe mantu. Lah niki calon manten Nolawati kalih Lengkung. Weh lah dalah. Ya syukur-syukur iki kanggo kebutuhan ubo rampe sak cukupe. Panjenengan kula niku mboten kok makmun ngoten to, Den kula. Kula omong carane kaya ngoten iki. Kula nek iso niku kula rampungi dhewe. Kula niku sak urarane wong tuwa sing sembodo. Emoh kula nek carane ngoten iki emoh. Matur sembah nuwun nggih, Ndoro. Truk. Cah raisinan. Disumbang kok langsung disaut. Wong butuh iki ora sampurna-werna. Wah. Nolo gareng dalam lar duwe gawe mantu nggih. Aku dititipi Arimbi. Nyo. Matur sembah nuwun. Lah ngono langsung kok ora. Iki kok dinjen nang kene iki lho. Sing nyumbang rung lunga kok wis dinjen. Ndara Werkudara kok ming selawe iki piye iki? Sin-sin kireng ora. Petro, nggih Ndara dalem wonten dawuh. Ya iki tampan ana sisan titipane Sembadra. Nggih, matur nuwun. Ayo, terus ora dinjen lho, Tru. Ora. Iki kae kandel kok nek iki ora usah tak injen. Weh, Petro. Iki nyo bapakmu kuwi udu wong sekeng. Tampan. Juwun ya, Pak. Tiba padha-padha. Nyoreng tamani reng ya ngene bapak iki engko dienggo pusaka tilikane ya kurang ajar ta Tru ha piye mung ditulisi kamu belum beruntung ngene piye menungso ora tatanan ya Tru aku ya udu wong sekeng saurarane aku ya nyumbangnya tampanana enggak sah ya, Tru. Lho kok sik kok sah piye? Iki nyumbang apa nyaur? Weh, iki ya kok jaba nyumbang ya diidep-idep nyaur, Tru. Oh, padha wae ora. Ah sumbangane. Weh, lah ya kowe. Kowe iki nyumbang karo nyaur utangku. Karo kowe. Piro iki? Widak. Utangmu 80 kok. Nek kurangane iso nek kowe mantu meneh. Aku mantu niki mung pisan niki kok. Wis aja do gumerah, Petro engko sing nyaurke aku Bagong. Mak tratap aku. Sing nyaurke Bagong aku. Wah, ora ngoten. Matur nuwun. Amargane nek ora ngono Bagong iki wong licike. Saya, Tru. Yo. Wis ora mangan lho kok. Ngombe. Yo. Mangan saya tekor aku. Wis jejer karo wong lanang aja do aluk tak saut manten wedok. Hai! Kanjeng Rama.